القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أولياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي كنتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Jadi tiap apa yang saya mampu coba saya kata itu fadilah saya kata. Bukan saya akan itu berkait dengan saya akan. Jadi baik dungo di paling hati saya nerimo nang. Dungo ceritanya para nabi lah, nabi apa ceritanya? Nabi Nuh niku aja-aja ngaji. 950 tahun niku mek oleh wong wis duwe dhewe oleh wong 47 tok. Oleh wong 80 tok niku sing dadi kepala sing elek-elek malah bojone barang ambek anake. Bojone kafir, anake yo kafir. Malah nek ngajak-ajak apik wong dipaedo dinyek-nyek. Ngono kiam bareng ngajak apik bojone dhewe brekele ngono kok. Anu yang dhewe ra budak ngono kok malah dinyek-nyek ngoten. Lah ngoten niku digoreng awake dhewe. Nek pas manggon nek lingkungan sing wong kabeh ngeten iki wong iki yo niki Mas Budi ya berkah. Golek anu begini yang kita mau belajar ngono. Awan sudah ini ojo nanti diprotes itu dosa sing protes iki ya wis ben. Wis ben mati ya wis dhewe.
maksudnya udah kelas mana. Jadi Nabi Nuh itu dakwah 950 tahun ngajak ngaji di mata-mata wong, di edan-edan wong, malah bojone dhewe ambek anake kabeh. Ngono ki gak dipegat, cara ngono dipenging mbek Gusti Allah cara dipegat wae. Iku contoh wong mburi. Iku contoh wong mburi yo butuh brengsek, butuh cerewet iku kon nyontoh Nabi Nuh dite sabar ngoten. No, kowe nang anakmu dhewe ra iso nutri bojone dhewe ra iso kok lewat ngajak ngajak apik nyai ngoten. Suwene 950 tahun niku oleh wong tok. Yang terima ridho niku lho ikhlas. Jadi Nabi tahu pas khutbah niku khutbah Jumat niku ditinggal melayu besar arek kok rolas niku sing dienggo pedoman wong-wong sing jemaah wong rolas ya sak niku. Dadi nalika krungu biyen niku salate dikene sholatnya dhisik khotbah keri. Jadi pas kanjeng Nabi khotbah itu ditinggal karo wong rolas. Maksudnya begini kanjeng Nabi khotbah tinggal melayu. Wis sing penting ridho orang Rasulullah. Jadi ku dadekake barang sing abot dadi enteng. Ucap kok ngadepi kene iki nek nganggo mantel kaya wegah mulai ngaji yo. Ngene ora mulai jedar anak setan karo jedar aku ngono cara nganggo mantel. Apa ngaji wegah ke maca wegah, aku ngajak-ajak apik malah diberi sama iki soal ngene. Kaya wong aku ora tau maca rusoi menuse gak ngono tapi yo beda artine ngono. Gusti Allah bersuara satu sulane. Di makna ini ayat ini tesih hubungan ambek waktu wong sing medhit. Wong medhit niku rumangsane lek medhit iku dadakno khairul lahum wa la yasaban alladziina yaquluna min fadlihi wa khairul lahum. Yang mape itu betul sumber tapi nampak tekniknya nyata kalau isis nampak namanya laqad sami'a Allahu qawla alladziina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu awliya. Ada ini sebab itu murun ngeten. Iya dan ayat sing mangkal lali itu wa karo kasanan nika. Sapa sing gelem utangno amal ning Gusti Allah, monggo bakal diijoli Gusti Allah tikel-tikel. Sapa sing gelem jariah nulung padha sedulure, Gusti Allah bakal ganti tikel-tikel. Lah ngono iku wong kafir, termasuk wong Yahudi muni. Jarene pangeran iki sugih Muhammad. Berarti pangeran iki pikir no kere kok butuh nek wong iki omongane mboten kurang kajian wong kafir niku didhawuhi karo sedekah nek sesamane wong sing kekurangan niku muni-munine pangeran berarti pikir Gusti Allah Muhammad kok kon utangi ngongkon bantu malah janji apa dianaki barang diganti apa-apa kathira itu nek ngarani apa dianaki lauka walian mastaqrodona iki nek muni ora ngecek lan nek pangeran sugih ora ngira tak nang aku doa Muhammad nek Yasin iki kok surat Yasin wa ila qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladziina kafaru alladziina aamanu at'amu man law yasha'u Allahu at'amah. Nek dindani diomongi sing sugih-sugih sampeyan padha nafkah nek wong-wong sing kekurangan nek muni nek omong at'amu man law yasha'u Allahu at'amah. Maka
Muhammad. Wong sing padha mlarat iki kan kita ditakdir mlarat nek pangeran. Aku pokoknya nuwai nggon bantu. Anu ilmu malau ya Allah at'ama. Masa aku nuwai wong sing wis ditakdir nek Gusti Allah dikon ra duwe dikon mlarat. Aku kira nyai pangeran nopo. Tukang pemilik itu orang masjid itu enak alasannya. Mula dari sebab turunnya ayat ini. Lakote sami'ah teman-teman wis midanget demi teman-teman wis midanget wis mireng sapa Allah Gusti Allah. Qala ladina ing ucapane wong akeh walu kang padha ngucap sapa aladina padha ngucap Zaini Allah satamani Gusti Allah iku fakirun fakir. Iki sing dadi sebab kemuliaan ini nganggep Gusti Allah fakir. Niki patune pengen ngayal wae. Perkara dikon sedekah nang kanca-kancane dulure tanggane kekurangan. Umpamane ora oleh kabeh medhit mung langsane wek dhewe. Gusti Allah iki fakir nek Wanahnu kami kita itu alnya bodoh suke kabeh diucap wong Yahudi lan wong kafir. Sanak tubuh barang nyatet sapa ingsun Allah. Mai barang-barang walu kang bodoh ngucap ya alamina. Wa qatlahum lan yo ingsun bakal nyatet anggone mateni al-anbiya ing pira-pira nabi biwiri hakim kelawan tanpa hak ana lan ucap sapa ingsun Allah kita ucap luku padha ngrasakno sira kabeh nyicipno sira kabeh ala tariqi ing siksa kang obong siksa kang banget panase. Dadi ayat niki nyindir utawa nerangno watak-watake wong sing bakhil iki sing bakhil kan di wae keterangan wala saban aladina ya pokoknya lama umumwa sepisan-pisan wong sing medhit marang perkara sing diparingi Gusti Allah iku nganggep nek ngene iku apik. Bal huwa syarrul lahum. Berarti medhit nang peparingi Gusti Allah niku syarrul lahum. Jadi suwalike wong nek medhit niku wujud wong iki ora duwe tenang. Anane medhit kok Ana itu was-was, wedi nek melarat, wedi nek kalong, wedi nek kurang badane. Wong sing duwe apa-apa iku dadi medhit perkara wedi melarat terus direwani korupsi, direwani nyolong, direwani mutil iku mergo atine ora tenang. Atine ora tenang, atine was-was wedi nek kalong badane. Padahal ahli dek kanggo niku kabeh kanggo apa nek duwe wis akeh. Upamane wis sak miliar. Pengen tuku mobil wis duwe. Upamane pengen tuku omah sing gedhe, omah wis duwe nek kabeh wis duwe terus pengen apa meneh sae. Nek wis pol sing dipengini wis ana kabeh ora apa. Mati akhire. Setelah mati lali nek bondone iku bakal dadi royokan anak-anake. Dadi royokan sedulur-sedulure. Sapa medhite nanti lali gunane. Bondo iku ape dianggo apa? Nganti lali gunane para eneng iki. Padahal Nabi wis mulai halaka mimalika ilama arbasta sandanganmu bondomu iku siji kejaba sandangan fa
Abelaita sandangan sing bonggo sing wis sisa bonggo akhire nganti gabung kuwi bandamu anak ketuada. Sandangan nek lemari tumpuk-tumpuk roh lemari urung karuan gonmu urung karuan iso bonggo. Au akal ta fa'afnaita utawa panganan sing iso pangan. Sapire kok piring kok sing iso pangan saiki. Dene sing rong ton 3 ton 4 ton 5 ton iku ora karuan wekmu. Wong uripmu ngantek sok kapan kowe ora roh. Cara Kanjeng Nabi dimaknai basa Jawa ngoten hadise ngoten. Au dasodra ta faham berita utawa basa takokno. Lan ngene iku sing bakal mbok temui nganti sok tekan akhirat. Ngoten dawuhe Kanjeng Nabi. Lah teng ayat iki Gusti Allah kan wong-wong kafir niku saka medhite. Nalika didhawuhi Jariyah iku Gusti Allah ora kira ya pikir. Ora kira ya ora butuh aku. Ora kira ya wis njaluk bantuan padahal kabeh sing diduweni wae Gusti Allah. Dikongkon maringno ning sebagian kawulane sing kekurangan supaya iso dadi tanduran Jariyah ben iso diundho ning akhirat. Lho ngono iku lek ngomongku pengiranmu kere nek suke ala orang jaluk-jaluk ini itu bangkai wong gede terus ke sana ke rumah akor ucapannya itu mau bakal ditulis ning Gusti Allah ditulis Gusti Allah ning kitab catetan amale ora bakal iso dibusek ora bakal iso diselai sebenarnya akhirat. Wana celah ambiya iku kaya dene leh materi nabi-nabi biyen dahulu nabi Bani Israil sing dipateni iku siji Nabi Yahya, Nabi Zakaria, akeh banget nanti ekor nabi cuma sing terkenal ya Nabi Zakaria kali Nabi Yahya itu. Termasuk Nabi Isa itu menurut mereka wis dipateni padahal diangkat nek langit sawuh. Wa naqulu dhuqu 'adzabal hariq jur besok wis nang akhirat nek wis cumplung nang neraka diomeni kalau disiksa dhuqu 'adzabal hariq rasakno saiki iki pono iki siksa sing bakal ngobong awakmu hariq iku maknane membakar. Jadi maksudnya ya panas yang membara-bara. Terus kalau diuneng-unengi nenek tas jalan-jalan wa yuqallahu idza ulqu fiha diuneng-unengi. Nalika disiblokno ning neraka Gusti Allah dawuh lan malaikat dawuh ngomong-ngomong dhuqu adzabal hariq. Rasakno iki cerita siksa sing panas iki kalau dinyek-nyek. Nah, ada fikih disebutno ada muhin siksa sing remehno ngrendahno lan ngenyek-nyenyek. Dadi duku ma kuntum taknizun rasakno kalau disuwapke dituwung pilingi baru dinyek-nyek. Ngoten niku anda muhin. Lan neraka niku sabare teko maksa niku basa Arab. Basa Jawa nek panggon kumpul utawa panggon pokoke panggon kumpul kusira itu dikumpulake. Panggonane wis ning akhirat masar niku bumine diganti sampeyan nek wis tangi saka ukur bumine diganti ora bumi iki. Bumi sing anyar rupane teteh kaya perak seloko ora ana gundukan, ora ana lubang, ora ana wit. Niku sing jenenge maksa. Dari nek bumi diganti nek juz 13 halaman terakhir surah terakhir surah Ibrahim yauma tubaddalul ardu ghairal ardi wa barazu lillahil wahidil qahhar. Dinane bumi diganti duduk bumi sing iki. Dadi bumine sing iki bener dilebur diganti bumi sing anyar. Neng akhirat neng mahsyar kuwono
sing rasakno suwene sak dina 50.000 taun tak omongno bolak-balik biyaumin kana miqdaruhu khamsina alfasana bakal ngadepi dina sing kira-kira suwene dina iku 50.000 taun sedina. Para sahabat kaget. Nah, kok suwe men Kanjeng Nabi dina sedina kok 50.000 taun. Dene kados napa dawuhne? Terus Kanjeng Nabi jawab kanthi sumpah. Walladzi nafsi biyadihi demi zat kang aku ana tangane Allahi innahu la yukhaffafu 'alal mu'min dina iku yektine dientengno kanggo wong mukmin hatta yakuna akhaffa 'alaihi sehingga wis sebelok kanggo wong mukmin mau minal maktubati sahabat waktune salat maktubah yusolli hafid dunya sing digo salatan dunya dadi nek kanggo wong imam tenan neng maksar iku luwih cepet timbang sak wektu salat sing diselakoni nalika neng dunya lah kare awake dhewe nek salat neng dunya yo menit to 2 menit gak nek bakal iku sampe ben sedhik neng maksar ya terus yang penting saat mulai dan Pak Wes sekali-kali soal yang suwi boleh dino yang penting dan lah saat mulai diplom nganggo anda berhari ini pentek yang orang maksa manusia doa orang yang maksa itu yang maksa Gusti Allah terus nyebar kitab catatan saka ars. Wong mulai zaman Nabi Adam ngantek wong sing mati nguri dhewe. Iku dipiyak dadi rong pandan tok. Ana sing golongan putih, ana golongan ireng. Ayate yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh dina iku nek masar ana golongan sing raine putih ora putih kaya gamping ngono ora maksude padhang mencorong wa tabyaddu wujuh taswaddu wujuh wa tabyaddu wujuh ana sing wajahe ireng kuntang peteng jemuran ana sing wajahe biyatu wujuh ana sing wajahe putih bersinar jadi gampang ditenane anggere wong apik ya wajahe padang bersinar lan wong elek wajahe ireng kuntang jemuran kaya kaya kebak debu lah terus kitab catatan sing disebutno ning iki wau sanak tubuh mabur niki mau kitab catatane terus disebar Gusti Allah wong sing wajahe padhang berarti bakal nampa kutahan temen wong sing wajahe peteng sing nang dunya biyen sumbar-sumbar sopen asal nang tangan-tangan tangan iki wae tak delikno aku jare ngoten ae begitu mengalir tangane tenan dimeluntir tangane iki wae dikalno uri ning kedadi nek nampa saka uri kitab sing dicatet sing lek momen-momen mau bakal diketokno kabeh ning kitab sawise nampa kitab wong sing iman malah dikon pamer dadi nek sampe ning akhirat iku pamer wis gak dosa malah dikon pamer disebutkan dalam surat As-Saffat al-Aqsus Assalamualaikum wa amman utiya kitabahu biyaminihi wa yaqulu ha'umqra'u kitabiyah wong sing nampa kitab nganggo tangan temen malah
dikokon pamer padha muni-muni ha umur kita biya iki lho delok catetanku ngamalku matok ngamalku nang donya biyen apik lho delok apik dituduh-tuduhno malah dikokon tuduh-tuduhke lah dhewe wong sing ngamal raine ireng sing ngamal elek malah sahabat-sahabatnya kita ngilang udah kita biya sobek silokol ambil kulit kita yang ini aku rasa juga kita aku ngono gaya orang tua ini jabatnya ngoten lah kitab sing dicatat sangat tuh dumakau niku nompone pas niku nompone kitab catatan pas nalika nek maksud niku aku satu liwat sirah satu liwat dulure rokok anggur jatah selamat, jatah kepenai namun mau wis ketok ini maksar mau wis ketok catatannya ada api-api itu wis ketok dan kalau mau wong sing elek lakone nanti mati ora berubah niku diwehi kitab kalau diampili malaikat diampili gebuk kan sebelah kalau kita apa ayo kita pun catatan lama ada bocor kalau diambil didik yang sebelah itu neng juz 15 ya kalau kita apa binasikal yauma alaika hasiba saya kira resone lah lah bocor ya dikit terus ora gelem bocor malah anggota tubuh kok iso ngomong kabeh anggota tubuh kok iso nyekseni kabeh itu proses nalika ning maksar. Nah, diwekane kitab niki pas niku, lebar niku lagi maju-maju dikirim ke Wali Sirat jenenge mizan atau timbangan. Lebar ini proses bukan ini seperti itu memang tapi suaranya jadi buku. Lu wala berhari dalika kami menggono lalika utai menggono nuku anda berhari sekso iku kenapa tau bima sebab barang kodamat kang wis dhisik kang wis lakoni apa aitikum pira-pira tangane ro kabeh kenapa kok dibong direkono anda berhari kuwi sebab apa sebab perilaku perbuatan lakon sing wis mbok lakoni biyen wa anna wa lan temen setune Gusti Allah iku laisa ora ana sapa Allah ora ana iku bilamen kelawan zat kang zalim lil abidi maring kawulane Allah jadi kena apa kok disiksa kena apa kok dikebuki kena apa kok diceplok nang neraka iku ora kok Gusti Allah zalim ora kabeh iku mergo saka pakantine dimangkut dapat saidikum wis kok lakoni biyen perbuatane nang donya dielekno ora karo kawan ora digugu dielekno malah maneni dielekno malah ngicim mula akhire bakal mundur siksa nang donya bolak-balik nang akhirat iku dua-duane amale nang donya. Orang akhirat balik panen ora iso lantur meneh. Orang akhirat iso kari mundur wis ora iso amal meneh. Gusti Allah lek nyiksa iku ya apa dosane, apa lakone ora kok apa dosa disiksa. Laisa billahi lil abid. Alladzina yaiku kata sapa ta wong sing dimaksud yaiku alladzina wong akeh olu kang padha ngucap ya alladzina lek ngucap piye inna wa satamene Gusti Allah iku ahida wis janji sapa Allah ilaina manika Allah mu'mina yen ora iman karo kita di Rasulullah maring Rasul maring utusan oke dari ukorone aku wis terikat perjanjian dengan Gusti Allah aku
aku ora oleh iman mbek sapa wae jaba wonge duweni ciri-ciri kaya ngene iki hatta ya sehingga tumeka sehingga nekake sapa rasul naik kita dikurban kelawan kurban tak kulo kamangan hu ing kurban apa anaru neraka. Nek jaman biyen iku nek kurban nek diterima kurbane iku kan terus ana beni saka langit sing nyamber kurbane terus ilang kaya ceritane Qabil mbek Habil. Zaman Bani Israil ya ngono. Lah dene muni-muni nek Kanjeng Nabi iki dadi Bani Israil zaman Kanjeng Nabi wis ngomong-ngomong aku wis janji aku ora kudu percaya nek Rasul sapa wae ngger wong ora iso kurban sing disamber geni terus ilang. Mula Kanjeng Nabi itu didhawuhi kul dawuh Muhammad kanggo meleh-melehno kaya jaa teman-teman wis teko kum ing sira kabeh kaya jaa teman-teman wis teko kum ing sira kabeh sapa rasulun pira-pira utusan mingkali saking sadurunge ingsun bil bayyinati kelawan pira-pira mukjizat kelawan pira-pira keterangan wabillahi lan kelawan perkara kultum kang wis ngucap sapa sira kabeh. Kanjeng Nabi didhawuhi supaya melehno biyen wis tau nabi-nabi rasul-rasul sing diutus kanthi nggawa mukjizat kaya sing mbok omongno kurban langsung disamber geni ya ana nggawa mukjizat sing pirang-pirang ya ana wabillahi kultum falima kotal tumuhum falima mengkoprono koto kopal kotal tumuh koto materi siro kabeh hum ing rusul ing kuntum lamun ana siro kabeh ana itu sadiqina podo teman-teman kabeh podo jujur-jujur kabeh wong-wonge meleh-meleh Kanjeng Nabi aku ora gelem ora iman nek kowe ora iso letak kurban sing sakjane beli nganti ilang. Terus Kanjeng Nabi diulang Gusti Allah kon bantah kon melehno. Biyen sadurunge wis ana rasul-rasul, nabi-nabi, utusan sing nggawa mukjizat kaya sing mbok jaluk. Ana kurban langsung disamper geni urip ilang. Iso uripno wong mati kaya Nabi Isa. Iso panasno lara. Nek kenapa akhirnya bawa pateni Nabi ini sing pateni patah atau bolak-balik sing kodang cuma di Nabi Zakaria kali Nabi Yahya. Nabi Zakaria dipateni mergo kebawa anaknya Nabi Zakaria jenenge Nabi Yahya. Nabi Yahya dipateni mergo seneng wong itu ayu. Nabi Zakaria itu boten seneng wong itu Nabi Yahya itu senenge ibadah nyedak ning Gusti Allah. Lah Nabi Yahya disenengi ora seneng terus ana wong wedok disenengi ratu sedulure dhewe. Ratu seneng nek sedulure itu dhewe ayu. Ora itu kan ora oleh. Nabi Zakaria dikodami fatwa sing molehno ngerapi dulure dhewe. Singkat cerita Nabi Yahya wong nabi ora kersa terus mangkel sing wedok belum ora bima ning njaluk ditukon sirahe Yahya. Singkat cerita Nabi Yahya disembelih mergo ora gelem gawe fatwa sing halal digawe haram sing haram gawe halal. Kok cara bener halal dadi haram dadi halal lu asan jaluke di turuti jaluk duwe pira dituruti akhirnya disembelih. Terus nang bapake Nabi Zakaria melayu terus ana wet ceritane wet iku ditakdir Gusti Allah iso ngomong iso nganggo delik kene mlebu nang jero wet
Lah ana iblis ngene dodot iku yo pakaian dadi ketok. Akhire bareng wis sing wis cedak nek mau kuwi golek Zakaria tapi wong nang jero wit iki lho. Nang jero wit iki nek percaya lagi sebane to klambine ketok sithik iku. Jika cetok terus di Zakaria nang jero wit gede iku kuwi titik geraji. Geraji yang kena sirahe sithik mustakane iku dhek sambat itu kan malaikat. Kowe mongko nek sambat terus caketan jeneng kira nabi dihapus. Jadi padahal ya orang ngaduk. Ora oleh sambat akhirnya dipotong-potong nanti jadi akeh itu gak sambat sak sedane Nabi Zakaria. Jadi lek dari bener Nabi biyen itu sampai disebut nang Quran disikane dipateni mati. Emang Nabi sing dipateni Bani Israel itu zaman dia cuma sing terkenal ya Nabi Zakaria be Nabi Yahya. Bali makotaumu min kuntum shodiqin nek kowe tenan omongan kowe ora nyangkep tok napa dek biyen Nabi Zakaria be Nabi Yahya lan liyane kok pateni. Bayu kanggabu kang lamun padha ngorake sapa akeh kae sira Muhammad. Kako tekudi bangga teman-teman denggoroi denggorake sapa rasul pira-pira utusan. Ing ngobrolika sakne satu wis sira kabeh satu wis sira. Jago padha teka sapa rasul bil bayyinati kelawan pira-pira mukjizat. Wa zukuri lan pira-pira lembaran suhuf wal kitab lan pira-pira kitab al-munir kan jelas kan pertelo nanti Nabi terus direk-rek woi sebab tuturi kepriye wae ya nanti Nabi tok ya murilan itu direk-rek aku ayat ini woi sebab tuturi kok tepi kan cara sabar kok tepi kabeh dadi isih padha ngurake padha nyek padha ngisen-isen ngono piye kok kudu di rasul ing beli sabar biyen jadi korono rasul sadurungmu disanjani ngoten kok kudu di rasul ing beli ja'u bil bayyinati wal zukuri wal kitabil munir. Para nabi biyen wis nggawa mukjizat nggawa ayat nggawa poin digorono mulane sakniki bisa awake dhewe digorono wis alumrahe lah. Awake dhewe wong biasa mawon sing penting atine didasari kanggo ridho kanggo ikhlas dadi boten abot boten surah. Kulo sawetawis dirajut iki ngene itu butuh mengke dipone jam 6 kurang menit dadi sing longgar dan kabeh mangken Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semoga untuk kemae menjaga kemae dan sing bagi kesana madrasah. Benjengan kita kepatiyo minggu kita kepas budi tentu kesenang juga menyusul waktu Subhanallah berhenti tidak mungkin koridorasi wajibnya takasih dan kalimat subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Maka min ni'matin Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Qadir ya Qadir ya Shafi ya Alim ya Mu'min ya Muhaymin ya Salam ya Dzal Jalali wal Ikram ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Wahhab ya Latif ya Karim ya Alim ya Halim ya Alim ya Qahhar ya Allah syukur la ilaha illa anta ya Allah Rabbana aftah bainana wa bain qulubina bil haqqi wa anta khairul fatihin Rabbana aftah bainana wa bain qulubina bil haqqi wa anta khairul fatihin Rabbana aftah bainana wa bain qulubina bil haqqi wa anta khairul fatihin Allahumma inna jalla jalaka wa